Pancen iki sing tak goleki. Umpama ning gone maguan kene iki sepi sing ngono iki kowe karo aku. Mengko iso sak pejagang wong loro. Iya sak marem-mareme. Sak penake to. Ora tenang ora ono wong lagi wae nganake parepatan kok. Jane aku ngono wedi. Aku wedi. Aku wedi to. Lah umpama mukone konakan karo kawula ana maguan, tak kira ora ono sing ngerti perkara iki karo awakmu iki ora ono sing ngerti. Tenan. Tenan. Ora ono sing ngerti babar pisan ora. Rupiah. Tenane aku wis kangen tenan bareng kudu sewengi. Yen bab perkara kangen iki ra ngomongake kowe dhewe. Kowe yo kaya aku iki to rasane aku. Kok kangen karo kowe. Nek ngono padha wae. Nek awake dhewe iki aku wae kangen. Nek jangka aku iki yo ora ono. Ono kalundangan kanggone awake dhewe. Ayo. Digunakno kalundangan iki. Pancen bising tak gadang-gadang. Arep Senajan aku terlemu kelawan kowe iki mung sarana sesingitan, sesiduman. Nanging gedhe rasa tresnaku kelawanku. Terus kok kuwi aku pengen ngerti buktine jare. Sindeng warna sang
menawa jagat iki ana wong sing luwih ayu tinimbang kowe. Tenan apa piye? Aku ora bakal kepencut. Ora. Apa dibangsutke? Pindha sasanta mo sarante sendak nyero kira tralelo nyetro ketok dadi tiran harap butuh kae butuh kumpul nyambut gawe yuk mas jebule yo penak tenan. Penak gunung mangkat. Piye? Mana? Nih, Gunung mangan dhuwur. Gunung manu. Gunung mangan dhuwur. dhuwur. Bojone kan dhuwur. Aku tandukne. Nandung nang nandung nang. Bukan jaluk kondi. Piringan. Nandung nang nang. Ya. Nang lagi. Kok gawane. Ning nandang. Enake pol. Nandang iki. Harga dirine karo Ki Demang. Wah, mending nyak kowe. Layak kowe gak melok nak, Mas. Nyembule, kowe malah ora langga wek gunung. Gunung ae. Gunung nyame nak, nyek. Kowe tak. Nyame nak. Sampai niki tak kaya. Wong bojo dikono kok tak kok. Kowe meh nyanoni nung-nung.
kuwi ganteng ndi? Yo ganteng kudu sewengi. Iya. Name kowe ngemunyung Rumi kowe munyung aja. Kula ki bojone sampean, kula bojone sampean. Ndorane. Kula bojone sampean. Kowe wis nunyak ame, remuk. Sing rusak apane sing rusak? Delok. Ora ana sing rusak isih utuh. Apa nunyak. Isih utuh, delok ae isih utuh, ora ana sing kalong, ora ana sing rusak. Wah. Ora nek gimana-ne. Sing baku kuwi isih dadi bojone sampean, iku ijeh tak penehi. Maknune ngene lho. Aku iki men ngono dadi ngono. Kowe aja ngono ya apik. Lah kok ora apik? Kowe koyo bengek. Lho, kok bengek? Ayo. Jere nek nyenengno wong iku entuk ganjaran. Ayo. Kula nyenengno wong mesti entuk ganjaran. Menul. Lho, lah iki ra betul to? Ning lho. Sing kleru sampean. Wah, iya ya. Lah, nggih. Wong nyenenge wong iki oleh ganjaran. Ganjaran. Nek aku enggak oleh ning wong nyeneng. Gak oleh muring-muring sing sabar. Oh, gramot kowe. Kowe munyung. Kowe munyung. Lho kula bojone sampean wong kula niki tumindak apik kok. Wong sedekah iku jere wong apik, entuk ganjaran. Lah kula nek entuk ganjaran Nyondang ya. sedekah. Nek wong nek ilmu nyondang iki dadi men makne menyuwak ngono. Lah mlebu swarga. Nek sampean ora gelem sedekah, Nek aku gak oleh nemu. yo ora oleh nesu. Kudune sing seneng atine. Lah ning rumah ning kowe aku nyanyi mangan kowe aku. Nyanyi kowe aku. Lah kok nyenyak ngono iki. Lho, sampean yo tak penehi ngono kok kudu sewengi lak mok nyilih sedelo. Aku mulai angai malah mau nunung ning nek kok. Ae mo. Raine ditutupi kresek. Lho, raine kok ditutupi. Weh. Kowe nyok nak ngono ning menjit kowe. Lho, mek apa? Tak enggak. Gak. Enggak. Lho, pekat pripun? Ngono ning menjit. Lah sampean nek sida nganggur, nek kula dipegat sampean nganggur lho. Boleh nah, aku boleh nah. Ora oleh, ora kok gelem kok kene. Makane. Sapa? Nek aku dino wong ini ana ning ngelem. Ora gelem, ora gelem. Wah. Aku mangane ngalo. Wong ini ana ning ngelem dari kono. Ora sing gelem. Nganggur iki nganggur nek ora. Lah yo aku ae nek kene. Kono iki kudu nak wong iki. Lho, Kono iki. sampean kabeh. Dudu perkara kuwi piye? Lah saiki sing tak senengi wae yo gelem. Sing tak jak nang jerone tilampa gedhingan nang gone kamar yo gelem. Lah kowe kok padha geger. Kowe kudune ra ngerti to, ki apa? Nek rupiah kuwi bojone Kanjenge Wadana Yurupung. Aku ngerti. Nek satrane rupiah iki ra dirasa seneng, ra dirasa tresno karo Yuyu Rumpung. Lah buktine ya dadi bojone. Sing bangetan iki kowe. Di perkarane apa perkarane? Wong anggere budek Ora usah melu-melu. kancane pertuntungan kaya ngene kok bojone Kanjenge Wadana Yurupung iku didemeni karo iki bapake disenengi. Yo. Ayo. Arep melu kok
malah menunjuk. Ayo saiki ngene, Kang. Iya. Dino iki aku wis dipecat dadi petinggi. Mergo keterekam. Iya, ning aku ora trimo. Lah aku nalika ning gone Maguan, ning gone Rumput diajar di kroyok petinggi-petinggi. Lah kowe kleru daerah timo ya apa kowe? Ora trimo tak waneni saiki. Ayo. Ayo,
Kancane kalah remang bola kita. Hei! Ora bolo iku ah. Ora kancane do biru-biru dhek soklat dhewe kok. Iki soklat perkarane apa? Apa? Ora mas ragam. Ngono. Apa? Ora. Wani kowe. Ora. Dadi soklat ditangkis, goblok iki lho. Tangkis. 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 Iya. Tangkis. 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 Ini nang Iya. tangkis. Iya. Ayo. Wani kowe. Alah. Ngono-ngono kok wedi. Wani. Alah. Aja wedi. Aku ora wedi. Ngapa? Aku dikerepane. Kowe ora wani tak paring nantang. Piye? Hei! Hei! Siji, loro, telu, papat, lima. Piye? Maju. Hei, hei, siji, loro, telu, papat, lima, Piye? lima. Lah, mau lima. Lima. Hei, namane Citro, 4, 5, 6, 7. Urung kok. Urung lupa kok. Hei, sikil pun tak nyetrum lho. Hah? Lah kok piye kok mangkat kok aku? Dadi tak boyok ra. Rambune lho. Awas, setrum. Hei! Keren tuh. Biar kon benono lampu. Hei! Adot! Aku tak yang bela. Ya ampun!
ngono. Yo. Saking senengku. Yo. Aku maju mengarep. Oke.
Masa ama bak
dudu kene. Ndak mau apal iya iki. Dudu ateng satrio lan jiwane prajurit yen mundur ana satenge palagan. Saya mbok karepe. Kalamun kowe prajurit kang sekti Mahambara, temtok kang papan kene kowe apa aku sing bakal kemari. Uteke wis. Ora rutina nang mati saka planetaran. Salam. Batalku selamat. Piye, Bos? Kowe dadi apa? Dadi ulo ngene kok. Dadi apa? Dadi ulo. Ulo iki umume ndase nang ndi? Ning ngarep. Lah iki apa? Lah iki ndas. Lawe. Wale kok. Umume piye? Ndase nang ngarep karo melet. Oh alah. Yo, kliru. Piye Bos? Dase ulo mbret ora Jare mandase kok ning ngarep apa melet? dase ulo. Iya. Oh, yo kliru terus. Hei! Lha opo ki kung? Suarane mlapi are. Lha piye? Ngetok naku nek mlaku. Dungokno rek. Dungokno. Ulo-ulone karo digo. Yo. Yo. Suarane dia caca.
Akbar wis. Niki wonten telu Pak Nyawa. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, para kanca-kanca, pabrik sedaya kemawon mirsani toprake Pak Nyomo. Jenenge apa ya? Lali aku. Kowe goblok kowe. Lah, Kowe anggota toprek ora jenenge lho. Asma
Sing muni sapa? Enggak munine piye? Munine piye? Duh. Kowe berarti gak roh. Berarti kok aku iki lho, kowe lek kira ya to rak rombongane to. Sapa? Lah aku ya ora roh jenengem kok. Lah jenengem sapa? Gak. Lah iya dek tekok. Ya jenenge ketoprak. Asmara Pak Nyomo. Aspara Sri Budaya. Srine nanti wong Sri minggat. Takon blonjo golek terasi retro. Ayo.